Ingkang kula kenang saking cerita-cerita Islam sing kula kenali saking kiai-kiai nggih riwayat-riwayat ayyul islami khairun ya Rasulullah qol it'amu ta'am. Terus Nabi niku gambarno Islam sing dipraktekno teng Jawa niku gampang. Islam niku apa? Sangger mangan-mangan bareng iku jenenge ya Islam. Tapi itu filosofi yang luar biasa. Kula beberapa kali nyukani orasi di Jogja. Misalnya tiang fasik ku lomo, nak dolan mriku makan-makan ngopi-ngopi gratis. Bareng dolan ning wong saleh wis ra entuk ngopi, ra entuk mangan gratis diamuk. Lah niki kangge Islam sing pas-pasan kan milih sing fasilitasi. Tetes it'amu ta'am itu bukan hura-hura makan-makan mboten, tapi komunitas sosial itu harus dibangun berdasar kebaikan karena al-insan abdul ihsan. Sehingga teng salah tunggalipun dawuhipun Ibnu Khaldun teng mukadimahipun hadza Rasulullah muayyadun bi ruhil kudus. Ini Rasulullah, orang yang dikuatkan dengan ruhil kudus. Itu saja kata Ibnu Khaldun secara sosial harus benar. Sampai didawuhi Allah walaukun tafadzun khalidul qalbi lan faddu min khalik. Muhammad, sekali kamu salah sosial, lan faddu min khalik, orang itu pasti bubar. Padahal Rasulullah, orang yang muayyadun bi ruhil kudus. Itu pun secara sosial harus layunul janib. Jika Nabi nak ngendikan al-islami khairun ya Rasulullah qol it'amu ta'am, kadang ngendikan tasaddaqu walau bitalqati wajhin. Terus niku sing diriwayatakan dening bapak kawula saking guru-guru nipun termasuk saking Mbah Maksum, Mbah Zubair. Sehingga riyen Mbah Zubair itu ngantos akhir hayatnya nggih sering masakan kalian santri. Kula sering diceritani keluarga kula nak poso niku Mbah Zubair pasanan mulang mungkin nak dalu nggih masakan makan-makan bareng. Kenangane sahabat kalian Rasulullah nggih bareng-bareng. Mungkin Nabi ngombe terakhir ngunjuk terakhir terus jadi Islam ingkang familiar, ingkang mudah iku sing dados kenangan-kenanganipun guru-guru kula. Nomor 3 dawuhipun Mbah Mun dalu di terusaken Gus Zulfur. Ciri utama Islam niku wong sing mestine mboten potensi dadi potensi. Terus kula sering dolan teng desa-desa niku tiyang bangga saged Jumatan. Saged tahlil di suweneng era karuan. Padahal namung angsal apem setunggal niku suweneng pol saged tahlil. Mergi ketika Sayyidina Umar dados khalifah, pidato sing paling terkenal niku orang harus menghormati al-a'rab, wong desa. Niku diantara alasanipun fa innahum ridul Islam wa ghaidul adwi. Jumlah mayoritas itu mangkelno musuh lan dadi bentenge Islam. Terus jenengan tungku di mawon teng Indonesia niku mesti wonten masjid. Malah wonten cerita teng kapal pesiar niku dinggih Jumatan. Wonten sing ngrasani kapal pesiar dinggo Jumatan. Niku sing komplain ditaboki tiyang sing mboten Jumatan. Tak kok lha kowe ora Jumatan kok naboki aku ora Jumatan tapi setuju wong Jumatan. Terus teng Indonesia niku unik. Terus tiyang mboten salat nggih ana masjid dibangun nggih nyumbang. Tak takoki ora tau itikaf, rami kula mun itikaf Gus. Artinya ini ku kepercayaan terhadap janji-janji Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam itu luar biasa. Meskipun dimulai dari nggih urun masjid, tak tentang habaib, tak tentang kiai, tapi itu sudah dimulai. Kalau nanti diceritani paripun Habib Ahmad, Habib Mohsin, niku kakak ipun guanteng, Habib guanteng, teng daerah tertentu niku dibegal, nggih helm helm teropong, bareng dibuka Habib, moga-moga ngampunten ngampunten. Terus artos ipun niku teng Indonesia niku tiyang sing nembe mboten bener mawon terus duwe sisi-sisi bener. Nah niki karek nambe donga omah dikomi bae nggum layak lamun. Terus niki cerita-cerita tentang ajaran-ajaran Islam ingkang dipun waris leluhur, dipun waris saking ulama-ulama. Terus ampun dimaknani ayyul islami khairun ya Rasulullah qol it'amu ta'am lu mangan-mangan tok mboten. Ketara ampun enten saingane. Wonten tiyang fasik lomo, tiyang saleh rapati lomo. Niku repot mengke wong kumpul-kumpul teng wong fasik mergo mangan kebuli sing ning gone wong soleh diamu itu niku repot mengkene. Mulane ketika anten tiyang diarani Sayyidul Qaumi, Nabi setuju bareng diceritani, tapi tiyange medit langsung Nabi mencabut wa ayudain adwa umnal bukhl wahna. Medit ya ora usah dadi pimpinan, repot kabeh donya nek nek medit itu tutup wonten. Maksudnya kula ngandani bupati kula niku. Kalian Mas kula Mas Arwani di DPR RI dadi nak pondok ngajono proposal niku nggih kok di status. Lah nek mboten sesuai prosedur nggih. Nggih dilurusno lah nggih mboten napa-napa.